imanihin fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahun wa atuhum ma anfaqu wala junaha alaikum an tankihun wala junaha alaikum an tankihunna idza ataitumuhunna ujurahun wala tamsiku bi'isamil kawafir was'alu ma anfaqtum wa yas'alu ma anfaqu dzalikum hukmullahi yahkumu bainakum wallahu alimun hakim Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Ya ayyuhalladzina amanu idza ja'akum teka ing sapa al mukminatu mukminat wong wadon kang iman muhajiratin muhajir hijrah sapa wadon famtakhinuhun mongko nguji sira kabeh ing wadon dites dhisik wong sing iman nalikane ana wong wedok teka marang sira kabeh
ngaku iman ing hale hijrah. Ujian dhisik bener iman apa enggak? Iki kasuse Ummu Kulsum. Sapa? Ummu Kulsum. Tahun ke-6 Hijriah. Tahun 6 Hijriah. Dadi Ummu Kulsum iku melayu teko bojone. Melayu apa terus hijrah. Lah nek ana wong wedok sing ngaku iman terus teko hijrah, takonono dhisik ujian. Sampeyan mrene iki mang krana iman awak Rasul apa krana melayu teko bojomu? Merga sampeyan gething karo bojomu terus sampeyan melayu mrene. Apa krana sampeyan mangkel karo bojomu? Muring-muring karo bojomu terus melayu mrene. Apa ta bener-bener iman? Diuji dhisik. Ora kok moro diterima. Kasih siapa? Ragu ngono sih. Ummu Kulsum tahun 6. Allahu famtakhinu mongko nguji sira kabeh guna ing Allahu utawi Allah iku alamu luwe ngawari bi imanihinna kelawan imane wa nek awal lebih tahu kaya apa keimanane wadon mang bener-bener iman apa ta hanya gawe-gawe mergo mlayu teko bojone mergo muring-muring karo bojone terus minggat melok hijrah fa in alimtumuhunna fa in monggo in fa in monggo lamun nek sida fa inna monggo sak nek fa in monggo lamun alim tumuhunna alimu alim tum ngaweruhi sira kabeh hunna ing wadon fa in alim tumuhunna mongko lamun ngaweruhi sira kabeh ing wadon iku mukminatin mukmin iman fala tarji'uhunna fa la tarji'uhunna asa katae roja'a apa roja'a tarji'u hunna fala tarji'uhunna aja mbalekno sira kabeh hunna ing wadon ilal kufar maring kafir. Nek ana wadon teko ngaku iman ujian dilek. Bener-bener iman apa ta hanya krana melayu teko bojone? Apa ta hanya karena muring-muring karo bojone terus minggat? Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ilal kufar. Lae panjene wong wedok iku mang temen-temen iman madhep mantep gak obah gak ontek mongko aja dibalekno nang kafir. Apa? Lahunna la ora hunna iku khilun. Apa khilun? Halo. Asal kata halala. Terus dikai sidda. Dadi khilun. Ha?
halal. Lahunna ora ana utawi wadon iku khilun lahum. Bareng wae sapa? Wong akeh kafir. Wong wadon sing wis iman, bener-bener iman, iku ora halal kanggone wong kafir. Walahum lan ora ana hum wae sapa? Iku yakhilluna halal sapa? Lahunna maring walaman ora ana utawi akeh kafir iku yakhilluna halal sapa akeh lahunna maring wong kafir iku haram kanggone wong iman sing wadon sing iman. Dadi wong wedok sing wis ngaku iman, bener-bener iman, iku ora halal dirabi karo wong kafir. Semono uga wong kafir ora halal rabi wong wadon sing iman. Terus wa atuhum lan ata zakat. Atahum wa atuhum lan iya. Apa? Hum wa atuhum lan nekakno sira kabeh ing akeh atahe keteka ata zakat ngekekno zakat wa atuhum lan nekakno sira kabeh wong akeh sapa kafir anfaku infak sapa wong akeh kafir. Nek ana wong kafir bojone melayu dadi wong sing iman, mongko kek ana wong kafir iku apa-apa sing wis di infakno, ngerti maksude? Wong wedok nek dirabi iku dikai apa? Mahar. Dadi nek ana wong wadon mlebu Islam, mlebu dadi wong iman, balekno mahari nanggone wong kafir. Lah mahari ku luaran sampai miliatan. Iso balekno. Jadi dibalekno malih nanggone wong kafir. Terus di mau wala junaha lan ora junaka apa la ya apa junaka iku la wala junaka lan ora dosa ora apa-apa alaikum antangkihuhunna apaan? Yenta tangkihu nikah awaleta diberi wawu sira hunna yang wadon antangkihuhunna yenta nikahi sira kabeh ing ida nalikane ataitumuhunna ataitum ngekekno sira kabeh hunna ujurahunna
Apa ujur? Ujurahuna ujurahuna iku mahari wadon. Wala junakan ora dosa lek sira kabeh. Antang kihuhuna yen to nikahi sira kabeh wadon. Ida ataitumuhuna nalika nekaki sira kabeh wadon ujurahuna mahare wadon. Buruan maksudnya apa? Mahar gak apa-apa wong wadon sing wis mlebu dadi wong iman. Padahal asale kafir terus mbok nikahi gak apa-apa, pokoke ditekakno mahare. Wala tumsiku lan aja masaka menahan naleni bi isamil kawafir kelawan taline wong kafir. Was'alu lan jalu sira kabeh ma anfaqtum barang kang infak sira kabeh wal yas'alu lan supaya njaluk sapa akeh ma'afaktum barang kang infak sira kabeh. Dadi lek ana wong apa mang? Wong wadon sing iman hijrah mongko apa mas kawine wong kafir supaya dibalekno. Sebalike wake supaya njaluk apa sih mbok infakno. Dalikum utai mengkono iku hukmu wahi hukume Allah, ngene ku aturane Allah. Dadine ana wong wadon ngaku iman, mlebu Islam, mlayu teko golongane wong kafir. Mlayune kemang gak krana mlayu teko bojone, tapi bener-bener mergo iman. Gak apa-apa mbok nikahi. Lah niku aturane Allah. Dalikum hukmu wa niku aturane Allah. Yahkumu ngukumi sapa Allah. Bainakum antarane sira kabeh niku aturane Allah. Nek ana wong wadon sing beriman, hijrah mlebu Islam tanpa nono sampeyan iki didelok sak donya kok kelakuan kaya ngono sih. Tak rekam lho, terus yahkumu bainakum ngene iku Allah memberikan hukum. Dadi aturane ngono iku. Lane ya Islam mengatur secara terperinci. Bukan hanya secara global. Terus Allahu utawi Allah iku alimun zat kang ngaweruhi
hakim bijak sono. Dadi Allah gawe aturan iku bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Dadi pirang-pirang aturan Allah iku diatur bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Lek sampean melanggar aturane Allah, hukume Allah, iku apa? Ngerusak awake dhewe. Pirang-pirang aturane Allah. Dadi lamun sampean melanggar iku ngerusak awake dhewe. Nah ya kene surat Al-Anfal ayat pira iku? 24 insyaallah. Ketemu. Bener. Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza ta'akum lima yuhyikum. Wong si iman sembadana nang awalan rasul. Idza ta'akum nalikane Allah Rasul ngajak kaya apa lima yuhyikum kanggo kauripan sira kabeh bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Dadi dzalikum hukmullah yakum bainakum wa huwa alimun hakim. Ngono iku lah hukume Allah. Allah ngukumi di antarane kamu kabeh lan Allah ngaweruhi tur bijak. Oh. Sampai di sini ada pertanyaan? Kalian tangan. Ayo. Kalau misalnya kita sholat itu kan di tempat pertama kita di sholat kita baca Fatihah, itu di sholat selanjutnya itu ada minimal baca ayat itu. Karena kita baca Al-Quran, jadi kita baca ayat 3 doang, itu boleh nggak? Bukaan surat Mudassir. Surat nomor 74. Muzammil ya. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Ayat terakhir. Mongko maca ma tayassara barang kang gampang minal Qur'an saking Qur'an. Misalnya jangan maca Toha, Qur'an apa itu? Gampang apa gampang? Utawa ngene. Waladhalin amin Yasin Allahu Akbar. Yasin itu Quran apa itu? Mataya sara minal barang kang gampang saking Quran. Jadi tidak harus apa? Jangkep. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allahu Akbar. Oleh? Oleh. Pernah biyen jenenge Abdurrahim Nur. Ustadz Abdurrahim Nur. Iku lek ngimami ku suwi ngono. Mari Al-Fatihah diwacana Al-Mudassir sak surat.
Terus suatu saat ngisi kultum. Sadurunge kultum dikongkon ngimami tarawih. Ya. Biasa lah ngono sih sampean. Ya bukan? Akhirnya pesan sing apa jeniku takmire. Tat mungkin nek ngimami pun suwe-suwe. Oh, nek ngono nggih sampean imami dhewe wis. Akhirnya diimami waktu tarawih. Waladhalin amin. Hari ngono Yasin lho. Jarene gak oleh suwe-suwe lah kok diwacana Yasin. Ngene. Mikire kan ngono sih. Yasin lah ya mau pesene jare gak oleh suwe-suwe ngimam. Lah kok Yasin. Allahu Akbar. Alah jarene. Dikira Yasin iku diwaca jangkep. Tiba-tiba diwaca ayat Allahu Akbar. Rakaat kedua waladhalin amin. Toha. Lah jare mang gale suwe-suwe lah kok diwacana surat Toha. Dibayar apa? Allah. Lialah tak kira diwaca jangkep. Jare Pak Abdul Rahim Nur. Sama kenal? Terurip sampean. Jadi itu ya faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Barang kang gampang saking Quran. Lek sampean salat ijen terserah. Sampean maca surah Yasin jangkep. Aku lek tepak gendeng tapi surat Al-Kahfi tak dadekno 2 rakaat. Lek tepak gendeng. Terus apa? Yasin, surat Yasin jangkep. Surat Ar-Rahman 1 rakaat, Al-Waqiah 1 rakaat. Terus surat apa? Al-Ma'arij mergo sing apa ya iku. Engko nek tepak gendeng ngono iku. Nek tepak normal, enak to enak. Enak misalna Iza zulzilati ngono iku. Nek tepak gendeng ngono iku. Iza sampean. Ka iso dipaksakan. Ngene dipaksa isa apa dadi bisa. Ngene bisa dadi kebiasaan. Lewis dadi kebiasaan dadi kebutuhan. Lewis dadi kebutuhan dadi kecintaan, mahabbah. Jadi sholatnya gak krana arep ganjaran tapi saking cintai nang Allah. Kepingin? Nggih. Lakonono. Lawe digugah sih. Saman terakhir pira rakaat? Pira 36? Pira? 8 rakaat. Witire? Witir 3. Saulan penuh. Saulan niku pelatihan. Prakteke setiap hari. Malam minggu sama digugah, dijak tarawih bersama, salat malam bersama. Iku pelatihan prakteke setiap hari. Sapa sing tarawih setiap hari? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngene gak mungkin barokah ilmune, gak mungkin barokah rezekine.
mergo kurang salat malam. Lho, apa gak iso tangi bengi? Ero masalah. Kakean maksiat. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan bagi kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.